terus. Ya tanganane ndak ora rampung-rampung terus. Pola wedhus tenan kok. Mer, iya. Gong tak antir siamu lho kowe. Metu ora terus? Ora, mesti. Ameng dinyonyoke kok metu. Tak kira ndane metu. Pola wedhus tenan kok. Mer, iya aja kuwatir. Matane, Gong. Matane sapa? Matamu. Aku ngapae? Sing tok gajul ndasku. Ketoke mbok ndasmu. Pancen edian ora. Semar malah suwe banget iki, malah ngangkring. Pola wedhus tenan kok. Mer, iya aja kuwatir. Wah. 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 Sabar, Doro. Waduh. Waduh. Iki kok nggawa teken. Gong ngewangi, Gong. Gong ngewangi, Gong. Terus. Ya tanganane ndak ora rampung-rampung terus ngono. Waduh. Waduh. Wis guys, digajul iki tak caku kalah kok iki tak digangsum iki warane. Gong, matane, Gong. Matane sapa? Matamu. Aku ngapae? Sing tok gajul ndasku. Ketoke mbok ndasmu. Pancen edian ora. Semar malah suwe banget iki, malah ngangkring. Pola wedhus tenan kok. Mer, iya aja kuwatir. Kang, sabar, Kang. Sabar, Kang, sabar. Pola wedhus tenan kok. Mer, iya aja kuwatir. Wah. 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 Sabar, Doro. Wah. Wah. Gong tak antir siamu lho kowe. Metu ora terus? Ora, mesti. Ameng dinyonyoke kok metu. Tak kira ndane metu. Golek setan. Yo. Teguh Yono, aku Petro. Kaya setan rupamu. Matamu. Kakang niku tenan. Yo. Teguh Yuwono slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono slamet saka kersaning Gusti. Modar. Bapak iki pancen wong ampuh tenan. Ming kata-kata kaya ngono wae iso ngusir setan lho. Ayo. Aku kudu entuk iki, Tru. Ha iya. Nggo nyoba kok. Teguh Yono kaya. Yono minggat. Minggat diusir pasti. Teguh Yono slamet saka kersaning Teguh. Teguh Yuwono slamet nang ngone Yuwono. Waduh. Truk, salah ya Truk. Petuk kene. Teguh Yono slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono slamet saka kersaning Gusti.
mutar. Waduh. Iki kok nggawa teken kok gathuk ro awak. Teko yono selamat. Teko yono selamat. Wedian iki kok iso ngutik-utik cangkem ya. Teko yono selamat. Dan tekan buri barang Teko yono selamat sekausane Gusti. Teko yono selamat sekausane Gusti. Teko yono selamat sekausane Gusti. Mudhar we. Kram ora kowe. Mate kowe. Wis, kram kowe. Gong, singgirke gong. Siap. Wait. Teko yono selamat saka kersane iki. Setan. Nggo karepe dhewe malah Teko yono selamat sosaning Gusti. Teko yono tatak tangguh-tanggon. Iman kudu kuat. Ora kena goreh rongeh merga saka demit sing bakal tumindak ing ora prayoga. Teko yono selamat saka kersane Gusti Teko. Teko kok nang kono kowe, Go. Kowe wae, Gong. Ora kuat. Cak pikirane do elek-elek ora. Teguh, arep mripate tutupi ora bakal. Teguh yono selamat saka kersane Gusti. Teguh yono selamat saka kersane Gusti. Mripat tak tutupi kok tetep mambu ya. Teko yono selamat saka kersane Gusti. Teko yono selamat saka kersane Gusti. Halo, Semare ora kuat kok. Yo ngene to dinggo dolanan. Ono kawane do edan. Ande ting dong deng dong deng hae. Babu ting dong deng. Wago ki munyok ora. Kok ngono kok padake kemana? Oh, senengane lah. Ora do edan. Terus sirake. Tampil dasmu lho, Gong. Iki dipendem. Wah, dipendeme kudu muda. Nek nganggo sandangan ora ditampa sukmane. Apa? Copot iki. Copot. Kandhane senengane ngayal. Mangkelake ora senengane. Setan kowe. Teguh yono selamat saka saning Gusti. Teguh yono selamat saka saning Gusti. Teguh yono selamat saka saning Gusti.
aja mati tanpa arang. Sapa Mas? Nama Setyaki wis apa? Sukini. Sukini kok bringosen? Cukul sak karepe dhewe, Mas. Kok duwe bringos? Turunan kucing. Kelingan nama dagelane Mbah Gito Gati. Kok bringosen turunan kucing. Arep ngopo mrene? Nglabras. Nglabrak. Nglabrak. Maafin dong kan yo salah kata. Iya. Ayo, kaya apa aku sing kecet-kecet. Manut nang ngendi papane wong perang? Nang ndi papane wong perang? Ning kono ana kebon peteng, Mas. Yuk. Ayo. Yuk. Kowe iki wong lanang apa wedok? Manut, Mas, kebutuhan. Nek lanang wong ra tukul. Nek wedok kok brengosen kan bingung. Aku pancen jiwane lanang, Mas, tapi apa darahku mengalir perempuan. Iya, Mas. Piye mundur? Gilane. Kaya pesawat. Apa? Kaya pesawat. Maksud ngono medhen. Sapa Mas ganteng banget ya ampun brengose. Ya ampun iki lho sing diarani piyayi ganteng. Brengosen tur ora medeni tambalan baguse tambalan wibawan. Ya ampun ya ampun ya ampun ya ampun. Sama Mas. Gatot Kaca. Aja guyu. Ora aku nek guyu kok aku nek guyu aku ora seneng lho. Ilang moodku. Nek guyu ilang moodku. Aku ora mood meneh. Gatot Kaca. Gatot Kaca. Iya. Ya ampun gantenge ora jamat-jamat ya ampun. Raden lho. Kaya lagu pergi tanpa kesan. Ya ampun. Mungsuhe kowe terus. Ora lumrah ya ampun isin aku mbok ditutupi lho. Mbok ditutupi ora lumrah ya ampun kok tukul nang kene ora. Kudune kan ora nang kono lho kok nang. Kaya tak ciwi-ciwi tak. Gemes banget aku ya. Gang. Ya ampun salah kedaden kok ya. Menungso apa udu ya ampun masa kancane do nang kene kok kowe nang kono. Oh ya ampun ya ampun. Asem tenan kaget aku. Merinding sakal ora. Ngapae? Goleki kancamu dolan. Tekan kene apa? Dan leader tekan kene. Heeh. Amaku. Karaku gila iki, Gong. Lah ngapa? Mbok kok anggere weruh irungku kok ditutupi mripate. Iki anake sapa? Urung umur barang wis kelitian. Ajar ya, ajar ya. Arep ajar, kurang ajar kowe. Ora bali tak kandhake bapakmu kowe tenan tak kandhake bapak. Ayo bali bayi iki sore. Ya ampun durung gedhok kupinge kok. Senengene bali ora? Bali ora? Ya ampun kowe iki bali ora? Nah, aja lho. Bocah wong tuwa.
wis peteng. Ngopo reng? Aku darani cah cilik. Ha terus bareng diplotroke dheke kaget. Bocah apa wong tuwa ngono. Aku ya kebangetan kowe kropo. Ayo ben. Oh, dinggo hiasan kok. Iki apa meneh ya ampun menungsane aneh-aneh ya ampun. Iki apa meneh iki? Uang, Mbak. Ya ampun uang, heeh. Kowe sapa? Anake Semar, jenenge Joko. Dapure kaya kompor. Ngono ae Joko ya ampun, ya ampun rasane aneh jenenge sapa? Bagong. Bagong. Heeh. Oh, kowe tau kurang 10.000 karo kowe ya. Ya genepi nang kono ya. Genepi piye ya? Genepi nang kono ora. Ra senengane ra. Modar kowe. Wong kaya ngono kok dingurip. Tok apake, Gong? Cekel-cekele cekel tatapke watu. Kene terus. Ya. Ki kaya ngene. Ya. Pingsut. Ya. Menang aku. Kok kaya nggon story HP. Cah cilik do blesek-blesekan rai. Modar iki wisane, Ndra. Wong kok ngene kok dingurip. Ha iya. Wis ben ditemu karo penditane. Ya ampun. Sugine. Kaming cukup semene nggonmu dadi prajurit Sugine wis apik kowe mati wae sok ndak dijaluki wong nanggap. Takoni Sukini wis mati ngono wae ya. Ku ndak bingungke aku, Semar bangun kayangan kok Sukini kudu metu. Wis kowe mati wae Sukini ra sawen. Durga kula wonten maring adawuh. Kresna Janaka mboya keduga gawe jugaring Semar nggone mbangun kayangan. Ingkang tan wurunga bakal ngembari marang panguwasa ulun. Kawon muni lajeng marangipun nadyan wadya balamu bubar mawu tanpa isa kinungkup. Wektu dina iki parenta marang para dubriksa, para yaksa, para berkasaan jim setan. Supaya kanthi laku alus aja kasat meripat gawe geger karang kadempel yen perlu putra-putra Pandhawa kae susupana jiwane. Supaya padha gejekan dhewe kanthi kaya mengkono karang kadempel bakal geger yen wis geger Semar ora bakal kelakon bangun kayangan Bathari. Datan saged kinungkup adrih kelawan kridaning sang para putra Pandhawa. Nalika semanten datan mangertos lampahe ngalus balaning Bathari Durga jim setan priprayangan ingkang sami ngramyang sanginggiling karang kadempel. Siga angslup ana angganing Raden Setyaki dadya branang pasuryaning nenggih Raden Setyaki. Nalika semanten datan mubah, datan musik dupa sinusupan jiwaning iblis wadya balaning sampan ya Bathari Durga. Nalika semanten saya suwe katingal abrit netraning Raden Setyaki nggero kaya yaksa balik. Nalika semanten siga nrajang wadya bala karang kadempel.
geger ten. Lah kok dadi kahanane kaya ngeten iki terus pripun lajeng kula tumindak? Eneng apa terus? Wah, sampeyan iku ora kahanan Karang Kadempel mosak masik mboten kanten-kantenan. Tangga teparo kula sing maune rukun do gelut dhewe-dhewe. Wong wedok do bengok-bengok jerit-jerit wah kaya wong kang slupan. Malah Ndara Setyaki kali Ndara Garukaca sami gelut piyambak-piyambak kaya ngoten nika pripun kanane niki kira mboten sampeyan tumindak geger Karang Kadempel. Weh lah dalah. Ayo. Wis candak to. Kanthi cara kasat mripat balane Betari Durga, ora wani nerajang awake dhewe. Nggih. Ning terus nganggo gunakake cara alus. Nyebar wadyabala jim setan priprayangan berkasaan dongang slupi jiwaning kawula sak Karang Kadempel. Malah Mak Jrik Setyaki karo Kakang Garukaca ribut kae ora kok saka karepe dhewe. Lah terus karepe sapa? Ora saka karepe dhewe karepe sinten? Mergo kae uga kesusupan jiwaning iblis. Mula sing prayitna ngati-ati, syaraté mung siji. Nggih. Aja nganti ana sing ngalamun, nek ngalamun ndak kesasapan jiwaning iblis. Gong, ora ngalamun lho, Le. Ngantuk ya. Ning aja ngalamun, ngantuk kena ning aja ngalamun. Ngantuk entuk mboten, Ndara? Ora entuk. Ora entuk ngantuk, Gong. Lho. Kok sirahe dikeplaki dhewe? Main mumet ndak liyer-liyer wae. Ket mau liyer-liyer saploke bar mangan mie ayam. Oh. Mangan mie ayam bareng to. Heeh, karang yo ngelih. Ha iya. Ngati-ati lho Gong aja ngalamun. Ndara Antasena wis dawuh aja ngalamun. Nek nganti ngalamun cilaka kowe. Weruh apa, Gong? Demit ketoke. Hah? Demit. Oh iya. Hah, kae lho. Oh, kae ketok kae. Loh. Waduh. Gareng ngono kale. Wah, wis. Tenang ora. Gareng Kang Slupan kok. Isine minene isine. Kemati Kang Slupan anu iki demit bayi iki. Kering somong. Icil-icine. Ayo metu. Metu saka ragane kakangku. Metu. Metu. Gong jarene wong tuwa mbiyen, heeh. Demit ki wedine diuser-useri barange wong. Tenane? Heeh. Oke. Wis sabar. Ngono aku wae, Truk. Iya. Aku sing wis seminggu ra adus. Iya. Tak usah-usane ya. Iya. Ora. Hei. Oh, sorry. Oh, kebacut mambu, Gong. Isih merem itu terus. Oke.
Terus. Wis paras barang isih dipok-poki. Edan ora. Wis akhire kene tak lapi kene kok dadi templek ning rai barang. Edan ora. Matur Bapak terus yo. Pripun enten napa, Den? Kek aku matur saning Kakek Semar. Nggih. Aku mau wis janji bakal bantu marang sampeyan. Nggih. Lah kersane ning jebul kekuwataning Siwa Ndarawati sing dadi siji karo Kakek Bathara Guru lan uga dibantu karo kakekne Betari Durga. Iki kelakon gawe geger Karang Kadempel. Gawe geger pripun? Sawise nggunake wadyabala menungsa ora iso nerabas sarta iso ngasorake kridaning para putra Betari Durga nggunakake wadyabala perjineman ya kuwi wujuding jim setan priprayangan sing ngangslupi jiwane kawula sak Karang Kadempel wekasan Karang Kadempel geger akeh wong sing maune tepung dadi ora tepung padha gelut regejegan rame banget wong wadon jerit-jerit nganti kaya kang slupan. Iki mesti tingkah polahe wadyabala saka Dandang Mangure. Pancen iblis tenan. Sampeyan mang mlayu teng Ngamarta. Aku, nggih. Wigatine Sinuwun Puntadewa kan rawuh mriki sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Tanpa kekuatan niku kula mboten duwe kekuatan napa-napa. Ning nek pusaka pun tekan mriki, kula sing ngrampungi. Yo, njaluk pangestu kek. Petruk dalem Pak gareng karo Bagong tok jak njaga kiwa tengen Karang Kadempel aja nganti klebon jim setan mriprayangan. Oh nggih carane pendak pajupat pager sing mapan ana ing Karang Kadempel talelana janur. Oh nggih ngestakaken dawuh nek tok taleni janur ora bakal ana sing iso mlebu wis to manut karo bapakmu. Nggih ngestoke dawuh Pak. Ngenteni rawuhe Bendara Mundara Puntadewa mengko aku sing ngrampungi. Ngestoke dawuh sing ati-ati aja lali lho Tole. Mboten nek perlu kowe ya nganggo. Oh nggih ngestakaken dawuh. Mintonaken dewe kramanira kang kumitir kang mitiran ning asta aneng asta Arjuna wonten maring adal yen ora tumandang kok katone nista temen nata Ndarawati ing atase aku wis ago nyendikani dawuh perintangi Wang Pikulun Manikmaya para wadyabala Dandang Manguris padha gawe kisruh kanan Karang Kadempel mekaten Koko Prabu apa ora prayoga lamun pun Kakang lawan Siadin limbung ana ing jroning Karang Kadempel menapa mboten mangke kelingseman krana badhe kadenangan bilih kula lan paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli nimbrung wonten telenging Karang Kadempel.
Monggo nyatanipun Kakang Semar menika sampun apal kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu miwah sampun apal kaliyan ingkang ngrayipun Janaka. Sranane aja wujud nata Ndrawati kepareng paduka. Ayo derek napa Kakang salin wujud. Aja wujud nata Ndrawati sewawi Koko Prabu kula derekaken. Wujud kaya ngene. Yen to awake dhewe nimbrung ana ing Karang Kadempel ing wus mosak masik. Merga kawulane wis digawe minger kiblate karo Iwang Pikulun Pandya Betari Durga ora bakal kadrangan Yai. Koko Prabu. Ingkang rayi namung nderek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu ayo dibudhalake. Nimbrung gawe geger Karang Kadempel aja nganti monggo yen to kapirsanan dening Iwang Pikulun jagat Girinata kowe karepipun Kakang ora tanggung jawab ora nyambut gawe monggo kula dherekaken Kakang Prabu. Kadanging pun Kakang Yayi Werkudara barep kakangku apa kaya bingung penggaling pun Kakang bareng nyumurupi jroning pasewakan ora katon suwane kadangmu Yayi Panengah Dimas apa ana kabar pawarta babagan adimu Panengah ya kuwi si Arjuna menyang endi dene dina samengko ora katon sowan marang Praja Ngamarta. Ora usah dadak takon perkara Janaka. Sepisan aku ora ngerti menyang endi dununge Janaka. Angka loro mesine barep kakangku ora bakal pangling karo watakane adikku ya kuwi si Arjuna. Nggone lunga saka negara Ngamarta ora mung pisan iki nanging marambah makaping-kaping. Mula perkara jroning pasewakan iki ora katon suwane Janaka. Tumrapaku ora dadi sabab ingkang wigati apa ta darulane dene barep kakangku nimbali sowane adi-adimu kabeh. Mula gage paring pangandikan aku nedya midhangetake ngendikane barep kakangku. Dimas Werkudara barep kakangku piye? Pawarta ingkang sumebar warata saindenging negara Ngamarta lamun dina iki Kakang Semar bakal duwe gawe apa lunganing Arjuna iki mau ana sambung rapete kelawan Kakang Badranaya nggone duwe gawe iki Yayi Werkudara miyat langeneng kalangguan aglar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorot etan padang kasor lan pacaring purnameng gekono dasari mangsa katiga dereng ngantos paripurna nata ing Amarta Prabu Darmakusuma medhar sabda kelawan ingkang ngraying Jodipati kedadak sowaning satra ing Randu Gombala Bambang Antasena karya cingak kang samya mulat Tandya Bala Pandhawa mbya kumulung
Bremara remang usumya ngambrengengen kadi karonaning gaswase dosang gondo astrat mojo lengleng lalu mangulati Antasena gawe kaget wakmu ngamarta sowan tanpa tinimbalan sing gedhe pangapurane Pakdi aku sowan tanpa tinimbalan wah caedan ning opo gawe kaget wong tuamu sowan negara Ngamarta sepisan ngaturke bekti ngaran Pakdi karo Kyaine Jodipati iya tak tampa angka loro sowanku ora saka Ngrandu Gumbala Pakdi nanging aku budal saka Karangkadempel midhanget pawarta yen to kakekne Semar bakal duwe gawe monggo bareng aku karo Kakang Garwaca Kakang Antarja sowan ning Karangkadempel kakekne Semar prasaja yen to bakal mbangun kayangan nanging dudu kok kayangan papan sing endah kaya dene kayangan dudu kakekne Semar mbangun kayangan ming kepengin bangun uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi mbane urip ana ing kayangan kebak katentreman lan kabagyan wis ora bakal tak jlentrehke wose gegayaning kakekne Semar mau luhur lan becik nanging dumadakan babak anglayoni jujulan usuli ora kanyono-nyono rawing Siwa Ndarawati didherekake Paman Madukara ingkang ora trima nggone kakekne Semar bakal bangun kayangan jebul tinemune Siwa Ndarawati didhawuhi dening Iwang Pikulun Bathara Guru supaya njugarake gegayaning kakekne Semar monggo sejatine kakekne Semar ora bakal biniat ngembari marang Kayiwangan yo mung kepengin bangun negara Ngamarta uripe para kawula embane kaya urip ana ing Kayiwangan nganti geger Siwa Ndarawati sajake wis ora melu kalawan kabejaning kakekne Semar klebu Paman Janaka sajake kok malah bangun miturut karo dawuh pengendikaning Siwa Ndarawati Paman Janaka ora melu karo kabejaning kakekne Semar nggaris momong lawan Paman Janaka lan sak kulawargane dina samengko Karangkadempel geger aku diutus kakekne Semar supaya mboyongi Pakde Puntadewa ndak aturi tindak rawuh ning Karangkadempel supaya mundi pustaka Jamus Klimasada dadi sarana tentreming Karangkadempel Pakde Jlamprong wong edan ora ngerti labuhane karo Semar karo Dipol nganti wani bakal jugarake karepane Semar Badranaya barep ana apa Yai rasa dadak kakean gunung sing tanpa guna yetno semuri resika balik titiyane gandayane tresanya purnama sasi matur nuwun nggih Den Ndara Antasena ya kek tiba padha-padha sinuwun Ngamarta Gagang Semar pancen kepara nyata Ndara Werkudara ya Dipol aku sing tekan kene ature anakku Antasena apa pancen kepara nyata kula niku ora tau gawe-gawe mbok menawa sinuwun Ndarawati mung kaprawasa rasa pekewuh kalih Manikmaya kaprawasa rasa sing ora kepenak karo wong tuane dhewe merga Sinuwun Ndarawati niku titis Wisnu niku anake guru kasan Sinuwun Ndarawati nilar dhateng raos pangraosipun angenipun sampun sambet memitran kalih Semar pinten-pinten taun laminipun malah piyambakipun ingkang wantun lan mentala badhe njugaraken niat kula oleh kula bakal mbangun kayangan sabanjure keparenging Kyai Nayantaka kula nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada Bang mangaruna kadinetrane nganggo rapo
sabdaning kukila ring kanikara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pini panca pusaka ni ajeng kula gawa mangsa Barama Kyai Semar Ndara Antasena piye kek kula njaluk karo sampeyan kadang-kadang sampeyan ndara gejegan niku mang pisah liar misah piye kae Kang Slupan balaning Betari Durga sampeyan mang nyikep Ndara Gatotkaca Petruk nyikepa Ndara Setyaki awak ora penake Pak gelem ora gelem tak sepatani dadi ungkrung medhi pangan ika lho Semar kok tepung ika barang iki ya wis derek ayo Gong yo aku jane arep ngaso malah dikon nyambut gawe kae ora do diungkuli pustaka Jamus Lima Sada ndak ora rampung perkarane yo Gong yo sabar Kang sabar oh iya iya Gong ngewangi Gong terus nah tanganane ndak ora rampung terus ngono waduh guys digajol kita caku kalah kok iki tak digangsum iki Gong matane Gong matane sapa matamu aku ngapa sing tok gajol ndasku ketoke mbok ndasmu pancen edian Semar malah suwe banget iki malah ngangkring pola wedhus tenan kok Mer iya aja kuwatir sabar Doro Jiwa Semar aku kena ngopo Kakang Semar aku kena ngopo sampean Dora ngerti sampean Dora eling nah mboten kaya ngoten Gong tak antil siramu lho kowe metu ora terus ora ameng dinyonyoke kok metu tak ora ndane metu Ndara Antasena sampean kudu iso gawe lunga wujuding jim setan ya Ndara Sencaki Ndara Gatotkaca mangaso ampun ngalamun niki akeh para jim setan pribayangan kowe dadi kawula Karang Kadempel kok ora gelem nyambut gawe Bagong rene nggih jim setan pirang-pirang kawula Karang Kadempel tilik ana nek do Kang Slupan kowe kudu nganggo
japa mantra sing tak paring karo kowe. Japa mantrane apa, Pak? Japa mantrane aja dodol Pak, aku ora hafal. Ya ora. Teguh yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Anggere neng demit kowe muni ngono ora kobong awake. Oh nggih. Nggih, wis kuwi. Muni apa, Gong? Teguh. Teguh ngopo? Teguh piye? Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet. Slamet adine Teguh. Slamet saka kersaning Gusti. Slamet saka kersaning Gusti. Golek setan. Yo. Teguh yuwana aku Petro. Kaya setane rupamu. Matamu. Kakang niku ngoten. Yo. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Modar. Wah, bapak iki pancen wong ampuh tenan. Ming kata-kata kaya ngono wae iso ngusir setan lho. Ayo. Aku kudu entuk iki, Truk. Ha iya. Nggo nyoba kok. Teguh yuwana kaya. Yuwana minggat. Minggat diusir Prasti. Ayo cet. Teguh yuwana slamet. Slamet saka kersaning Teguh. Teguh yuwana slamet. Slamet nang ngone yuwana. Waduh. Truk, salah ya, Truk. Petuk kene. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Udar. Waduh. Iki kok nggawa teken kok gathuk ro awak. Teguh yuwana slamet. Teguh yuwana slamet. Wedan iki kok iso nguthik-uthik cangkem ya. Teguh yuwana slamet. Dan tekan buri banang. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Mudhar we. Kram ora kowe. Mate kowe. Wis, kram kowe. Gong, singgirke Gong. Siap. Wait. Teguh yuwana slamet. Slamet saka kersaning iki. Setan. Nunggu karepe dhewe malah Teguh yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana tatak tangguh-tanggon. Iman kudu kuat. Ora kena goreh rongeh merga saka demit sing bakal tumindak ing ora prayoga. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti Teguh. Teguh kok nang kono kowe, Guh. Kowe wae Gong, ora kuat. Cak pikirane do elek-elek ora. Teguh, arep mripate tutupi ora bakal. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti.
Teguh Yono slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Mripat tak tutupi kok tetep mambu ya. Teguh Yono slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono slamet saka kersaning Gusti. Halo, Semare ora kuat kok. Yo ngene dadi dolanan. Ono kawane do edan. Ande ting dong deng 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 dong deng hae. Babu ting dong deng. Wagongi munyok ora. Kok ngono kok padake kemana? Oh, senengane lah. Ora do edan. Truk. Sirake. Tampil dasmu lho kok. Iki dipendhem. Wah, dipendheme kudu muda. Nek nganggo sandangan ora ditampa sukmane. Apa? Copot iki. Copot. Kandhane senengane ngayal. Mangkelake ora senengane ora. Setan kowe. Teguh Yono slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono slamet saka kersaning Gusti. Wong kuwi aja sok kongkonan ning nek kurang kira-kira kurang marep matimu kuwi takokno karo sing kawogan. Kakang Semar badhe mbangun kayangan bener. Ning aku ora arep mbangun kayangan padha sing mbok lenggahi ning kayangan Suralaya kono ora. Aku ora sulap karo Kamukten. Aku ora sulap karo gebyaring bondo donya, aku ora sulap karo derajat pangkat. Semar ki dadi pamomong. Nek ana rusake sing tak mong kuwi sing dicucuk Semar, mongko sing tak mong ki kawula sak negara Ngamarta. Lah nek aku kepengin mbalekake panembahe wong sak negara Ngamarta, mbalekake morale wong sak negara Ngamarta supaya urip tentrem ayem, embane urip ana ing kayangan nganggo tembung bangun kayangan. Ngono ki apa kleru? Oh, iki mung perkara gething keburu sengit karo Semar kok. Anggreneng perkara tok gawe bab sing gegeran. Anggere ana tembung sithik tok gawe perkara. Janjane piye to? Sirmu piye coba aku tak takon karo kowe, ha? Ayo, kowe bloko. Karepmu piye, Guru? Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Pangraos kula kadhi Kakang Ismaya menika badhe ngembari dhateng pangwaos kula. Nek aku gelem dadi dewa kaya kowe ora metengkreng ning Sela Kandawaru Binangun. Nek aku gelem dadi dewa karo Kakang Tejamaya mbiyen kowe ora gleleng dadi dewaning para dewa. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Ayo bali. Inggih. Betari Durga jak bali. Inggih, ngestakaken dawuh. Kowe iki jare wis pegatan kok isih runtang-runtung. Kowe iki jare wis pegatan kok tilik bayi barang isih wong loro. Sirmu piye? Aku isih bareng karo ayah.
Inggih Kakang. Inggih piye kaya ora kena. Sak penake dhewe. Kurang ajar kowe ya. Lah wis muni ora sambung kok isih rono rene dijaki. Rono rene dijaki ora. Iya ora. Aneh-aneh. Nggih kula nyuwun mawon. Ayo bali. Bali inggih ngestaken dawuh. Ora bali titanono wae. Bethari Durga jak mulih ngestaken dawuh Kakang. Durga kula wonten maring dawuh. Liya dina tak goleke pangan baju barat. Nanging sagedakan iki para baju barat kantinen bali marang Dandang Mangkure. Ngestaken dawuh wangsul kula. Oh. Wah, wah. Wah, satriya gagah. Ora tepung karo kowe. Urung tepung karo kowe. Cetha lekmu dadi buta durung suwe. Lho. Durung suwe piye satriya kondang. Saka ing Jodipati nunggul pawenang kabeh menungsa padha ngerti Raden Werkudara. Kowe ora tepung karo Werkudara. Lekmu dadi buta mung lelamisan. Durung suwe buta, durung pinter dadi buta, dadak dadi buta. Wah, gaglak limpamu ndi Semar? Yo tampanono. Waduh. Lho. Diantem nggon pupu tak tendang sambatmu ngarwara. Cetha yen kowe dudu ratu buta, nanging kowe sawijining ratu ingkang wicaksana. Ora nggunakake peperangan, ketok banget nggonmu ora iso perang. Wah, kebahagiaan. Werkudara, ya. Pun Kakang ora usah nganggo pawadan sing aneh-aneh. Bathara Guru wis bali ning Kayangan. Wis ngakoni nggone Kakang Semar bakal bangun Kayangan. Apa kira-kira Kresna kakangku isih bakal nyendikani dawuhing Bathara Guru sing wis nglenggana karo klumputane. Ngono ta, Yayi? Ya. Pun Kakang tak ketemu karo Kakang Semar aku tak nyuwun pangapura. Wah, syukur Kresna kakangku. Ayo, amuk Werkudara, mbok culke ora. Amuk Werkudara, mbok culke ora. Amuk Werkudara, wah macan ngeyel. Wah! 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 Kakang Mas. Mulya. Nggih. Nyuwun pangapunten. Dadi macan nyokot sapenake dhewe ngerti watake kakangmu. Kowe iki dimong karo Semar ditutke rono rene. Malah bakal dadi palange Semar nggone bangun Kayangan. Kowe dhewe utek apa ora? Nggih, kagungan. Nggo ngopo? Kangge mikir kena ngopo menggo isen-isen ndas. Ngaku. Wah. Bunto kakangmu Werkudara, anak-anak kabeh wis sarujuk lawan Semar gune bangun Kayangan. Yen kowe dadi palang banting nang kene. Kakang
Kakang Semar. Aku nyuwun pangapura, Kakang. Mboten napa-napa. Kula iso ngrasake lan kula iso ngembake awak kula. Upama kula dados sampeyan, mestine nek didhawuhi karo wong tuwa ya ora bakal selak. Merga ora kepenak. Iya. Nanging yen to Iwang Pikulun Manikmaya wis nampa dawuhing Kakang Semar sarta wis kelenggana lan iso nampa apa kang digayaning Kakang Semar, mbok keparengake aku tetep nyengkuyung marang gegayaning Kakang Nayantaka. Mboten napa-napa, Den. Sing jeneng wong mlaku niku kanggo sandung kesrimpet. Kadhangkala sok kesrimpet karo trumpahe dhewe. Mongko niku dienggo saben dina, ngoten niku ngibarate. Dadi kesrimpet merga perkara sanak kadang mitra kawruh niku wis lumrah. Waton gedhe pangapurane niku bakale dadi wong sabar, dadi wong ikhlas. Ngen kula mbangun kayangan niku ora kok kanggo kebutuhane Semar dhewe mboten, nanging kangge kebutuhaning sedaya para kawula sak negari Ngamarta. Jumbuh kaliyan ingkang dipun leksanani dening kekagungan Kajat dalu punika anggenipun sampun makafaken papan panembah supados para warga sak dusun menika hangesti dhateng panembah sejati manut dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak. Kakang Semar mengkono